janur gunung kelapa ning sawah. Apa kelapa tandur nang sawah barang? Maksude kon kok mara-mara bedunduk mrene, Apa sutmae? Kula dateng teng mriki. Anggene kula dateng teng mriki. Anggene dateng. Nggih, cara ngono basa ketoprakan. Tapi ngomongke yo gak aku lo dateng lah bahasa Indonesia. Napa basane? Ari. Ya apa iku? Wis pokoke mak anggene kula mriki teng dateng dan pergi. Kaya lagu. Apa? Ono apa? Jenenge wong iku kan teko kene. Jenenge wong lho ya. Duduk jenenge kewan apa jenenge tumbuh-tumbuhan lho. Ngono jenenge wong. Anggene kula teng mriki. Nah. Ingkang pertama kula ndongaaken sampean. Kok supaya seger waras. Akeh rezekine. Amin amin ya Allah. Suwe gak tau ketemu. Kepengin teko nang ndongakno. Kan siji gawe loro gawe. Niku kan gawe ke siji. Siji gawe loro gawe. Lek duwe gawe duweke kudu akeh. Lek gak akeh utange kudu akeh. Terus ingkang nomor kali. Ya. Kula kate nyelang dhuwit. Kayamu kaya iya. Kula mriki ndongaken siji gawe loro gawe nyelit dhuwit. Ganggang. Wong urip iku memang lek gak duwe iku nyele. Iku apik. Nyele, nggih. Gak nyolong. Iku apik. Lah wong urip iki kudu tolong temulung. Lah iku apik. Sing paling apik kon ya kudu mikir. Ya ta. Kon nyelih dhuwit nang sapa. Nah, iku kudu weruh. Apa kon mikir lek aku ya duwe dhuwit? Aku ya gak duwe dhuwit. Sampel arek iki. Cara awak dhewe iki dulur ketok kunir. Paribasane. Ibarat dudu itimur. Timur iki apa sih itimur. Ngono. Dulur ketok kunir. Sing ngetok sapa? Kunire nandur nang ndi? Paribasane wong ngono tuwek biyen nek ngomong ngono. Kenek apa kok paribasan? Kok gak tebu basan? Utawa duren basan? Utawa timun basan. Kenapa kok pari? Iya apa ya biyen? Ya napa Pak Ding? Kok pari apa ya? Kok paribasan ya? Kon kok takok aku lah, aku takok sapa? Aku iki mun dhuwit. Sampean iki. Sampean kudu eling, Pak De. Gak eling aku. Dhuwit iku donya gak digawa mati. Mosok diselang koncone gak oleh. Donya gak digawa mati. Heeh. Lah apa wong mati kok nggawa donya, Nggawa awake gak iso. Goblok arek iki. Iya ya. Iku jare sapa wong donya gak digawa mati, kok nggawa awake lho gak iso kok wis mati. Iya ya. Tapi jare wong kok ngono ayo. Lah wong gak tau mati. Wong mati gak iso apa-apa kok kon nggawa. Sampel. Wis cekak cingkrange. Cingkrang lho iki. Ana gak aku nyilih iki, Pak De. Wis gak oleh, kon melok waji ae. Wis uripmu dijamin enak. Ngono lho. Pokok kon kerjane sing giat mulai isuk. Lah kan iku wis gawe ati. Wah, jek nyeluk-nyeluk dhuwit kon kurang giat kerjane. HP diono terus. Ngono lho. HP ku baterene entek, Pak De. Lho, kon niku ompamake. Mari ngono aku turu. Sik to HP baterai entek iku ompamake tikus ya. Kok ngentekno baterai bareng. Lho, duduk. Waduh, ki opo iki njelasnone rek. Waduh kok anget musuh wong tuwek itu iki. Setrume, Pak, setrume sing entek iku setrume. Lah iya, dipangan tikus kok iso entek iku. Sing ngentekno nang omah iku sapa? Wah, iki dientekno tikus berarti. Sapa tikuse?
Aduh, ya Anakmu apa ah? iki? Aduh. Kok tikus ke anakku? Sapa tikus iku? Wah, aneh-aneh. Wis kok kon kerja sing niat nang ngene aci, mulai isu HP-mu di-on-on. Iki mumpung lagi viral iki. Lagi viral-viral. Surabaya Sidoarjo iku wis arek-arek Lagi ngacor-ngacor nek basane arek-arek odol-odol ngono ya. Kok arek-arek saiki lek numpak iku lek gak aci, wis gak enak pokoke di samping murah ya toh. Mek rite 4 kiloan niku 5.000. Terus lek arek-arek tuku panganan aci food iku gak ate ongkos kirim. No ongkir. Free. Regoe nang nggone warung Wira, nang nggone toko sego goreng 12.000 ya 12.000. Asline 12.000. Wis kon melo aci. Bener iku. Wis aja melo Yukna ta Yuka. Diusir kon kok. Siji maneh. Apa? Cinta Indonesia, Pak, merah putih. Mantap. Iki lho. Jare cinta Indonesia tapi gak kaya Aci ku yo opo ceritane. Mantap. Indonesia. Ngremeno kon iku. Sik ndelok. Ya apa? Kon gak tau ketemu aku nak kembang. Datane sampeyan yo cinta Indonesia. Iya. Yo Aci pisan. Mangane aku saiki gak gelem nyilih-nyilih dhuwit lah, apa dhuwit akeh kok mel aji. Berarti tangiku mang kurang isu. Kawanan rezeki njojok PT. Sing giat ta. Oke? Oke. Mantap Aji.